Oda sang benteng Nusantara bertempur di medan laka, berjanji untuk setia meluhurkan budaya. Aku
Iku budaya pancene bener kadang. Hop, Mike sik siji ndi? Bala. Ah, oke. Ya. Kayak Ra konsisten sing drum. Ya. Siapa? Ditung. Ditung. Gorengan papa. Detok Apa nih? Kuwi lho, tikus lho. Oh, iya. Ya. Piye? Ya, ditung. Pokoknya duntak ting jazz. Ya. Duntak ting ting. Jazz. Si. Jajal. Duntak ting ting. Ya. Oh ya. Baleni. Hei, duduk. Mbok, Ya. liane duduk nggo apa? Ya. Ditung. 1, 2, 3. Ya. Ngono kuwi. Oh. Ya. Tepuk tangan. Ya, Ya. tepuk tangan. Waduh. Yo, Mas Sutik. Halo. Lek tikus. Piye? Yo, iki bengi iki awak dhewe iso tekan kene. Tekan ngendi, Pak? Tekan. Madheprana, ora oleh. Weh, kowe Madheprana. Tekan. Weh, tekan ngendi iki? Ah. Ora oleh nyontek. Tekan ngendi? Putih. Tekan ngendi? Tanjung Sari. Tangan baik iki lho, tangan iki lho. Ya, heeh, lah. Tangan iki. Hei. Kok kono lah cewek aku lembombo tenang kan. Kuwi kan sesuai amal dan perbuatan. Aku tiwas mlayu rono ya. Sing genake mboke. Halo mboke. Sik takon. Lah. Ketara iki lho, Niki Ora dusun sopan. pundi? Rene. Nengah. Dusun pundi? Kowe mbok ngene cah cilik arep semaput mak breng ngono. Niki dusun pundi ya? Oh alah. Kembiyungan. Cetok pundi Bu? Tanjung Mas. Nah, Banjarsari kan. Kleru. Kok kaya medeni bocah cilik. Dek ngendi? Tanjung Sari goblok. Goblok. Rene nengah. Tanjung Sari goblok. Tanjung Sari goblok. Kocek. Kowe. Madheprana. Iya. Iki tekan ngendi? Desa Magersari. Tanjung Sari. Aku ngertine Tanjung Mas ninggal janji. Piye? Iki tekan ngendi? Tanjung Sari. Yo, melune ngendi kene iki? Melu Indonesia. Melu Sadawira. Oh iya. Melu Sadawira. Ya iki nanggon acara apa iki lek? Ora reti. Pitulasa. Ayo ora ngerti piye wong adeke diundang ora ngerti acarane iki lho. Hari ulang tahun kemerdekaan Republik Indonesia yang ke-81 tahun 2026. Kok pinter? Kocak. Apal. Gampang. Loh, kita kan sebagai warga negara yang baik harus apal. Selama bulan Agustus itu kita harus memperingati hari kemerdekaan Republik Indonesia. Iya. Loh. Lancar kene bar pakani ronti wae kok. Iki kan nganu, nang desa ngendi mau lali. Tanjung Sari. Tanjung Sari. Kocek.
Iki ki nang kene ki nek ming awak dhewe tok kayane sepi. Sepi. Nek Excel digawa munggah piye? Oh, Oke. Ya, yo. sik, kok sik. Kowe sing santai lho, nek cewekku dunggahke iki ya sing santai. Kok cewek kowe? Cewek cowok iso dikroyok karo cah cilik-cilik kene iki. Sorry, Bro. Ya. Mau wis nembak karo aku nek Excel. Kok sik aja nih aku gek mikir arep pertunjukan iki aku. Sik Ya. tenang aku sing gandeng tak. Kok cek. Ayo. Hei, aku seleramu ya sing kaya ngono iki. Iki burine kudu iki. Oh, ayo ngerti nek iki Excel lawang. Kok Excel lawang. iki nang kene iki akeh fan-e. Jajal nek nang ngedol dijajal. Fan-e Oke. akeh. Mana suaranya fan-nya Mbak Excel? Kuwi apa? Apa? Ketua Ketua apa? Salome. Kan ngawur wae. Bos. Kowe nang kene iki ndi fan murah? Mungkin de pacar anyar, Piye. Nganu ki nek mobil di blacklist wae piye to? Kok cek kok manuke apik. Gandeng Apa? Manuke. Excel iki, Kus. Manuk gemak. Nek Excel kan Majurene to. Ya. aku dijaki. Ya. Kowe ambil aku apa ambil iki? Mbak Excel nyanyi gala-gala Mbak Excel. Ora sida. Kei mic sik, kei mic. Heeh. Takoni Kus kowe iki sing apik wong tuwa kok. Takoni sing apik kowe iki. Nang kene iki di Jape iki yo lambemu rasa ngono. Kenalan kowe kan kenal. Oh iya, sik. Aja jorok kaki. Jaro gage. Jaro gage. Ora. Oh, jorok kaki. Ambok jorok kaki. Sik tak kenalan sik matane. Sik tak kenalan. Yo. Emah aku. Ora cel, aku tak takon cel. Nek kowe weruh Pak Tikus ki koyo weruh apa? Celurut. Celurut. Kok sik tak kenalan. Ya. Kene serodo nang. Kus. Kus, nek kowe izin, kowe jajal ditutupi matane ning sing nutupi lek sutik. Ayo. Yo, tutupi matane. Aku sing kajeng kan. Yo. Heeh. Yo. Yo. Hei. Sing apa? Yo, aku sing ngomong yo. Yo. Hai Dinda. Halo. Kalau boleh Kakanda tahu namanya di mana? Namanya siapa? Krok. Namanya siapa? Iya. Di mananya siapa? Kok di Namanya siapa? Iya, ayo pan. Namanya siapa? Sun. Siapa? Siapa? Sur. Sur. Sekali cek kowe tikus nyamari iki. Ngomong Kus. Kus. Berubah jadi celurut kuwi. Aja ditahan. Kus. Nek aku ditahan, adikku sing obah dhewe. Ngene. Iki lak mau wis dirayu go kata-kata, ora mempan. Heeh. Aku krungu tikus ki iso nyanyi. Oh, iso. DJ. Yo. Yo, ayo Pak. Sik jajal sik ngenge. Yo. Kempul pitu. DJ kok mbok kepul pitu iki lho. Lagune apa? Yo, manut kowe DJ. Dung tak. Ya. Iki untuk cewek tercantik malam ini sebuah lagu yang berjudul Kembang Bule. Maju dong. Lik lirik suara kodok ngoro. Tik lirik suara kodok ngoro. Makan bubur sawakul ora entek. Go cewek.
Kata-katane apa? Sing genah. Baleni Gus. Baleni wah. Sik tak omong rene. Sing apik nek nyanyi kok. Tak omong sik rene. Ya. Kowe iki banting-banting aku. Iki bayaran ras pira kok awake bobrok kok ngene. Baleni sing apik. Yo Pak, yo baleni Pak. Musik sik, aku mukul kurung kata. Yo. Dik lirik suara kodhok ora. Ya. Mang terus ping pindho, kunan pindho terus nek mangan bubur nek sak wakul ora entek. Ora entek wewek. Nggo ciwok. Gak iso. Kayak lagu kan merayu kok. Kok ngono. Kata selanjutnya. Ya. Kurang menarik. Ora lali lirik ya, aku ngerti. Yo baleni. Ya terus kae. Aku le nyanyi ki tahun nganu sebelum Nabi Adam. Ya wis yo. Ayo Pak, meneh Pak. Cik uci ana dadu buk. Cik uci ana dadu buk. Cilik garing peline kucing. Gede dawa wa peline landak. Saru. Hei. Ora satun blas. Yo. Prajurit. Ki nek ra tambahi 100 awas kowe. Wes iki koyone ana bendarane. Yo. Yo cilik gering peline kucing. Gede dawa wa peline landak. Hei. Oh, ana bendarane. Wis le gojek wis. Tukang parkir ngene iki lho kok. Sapa? Iya nek nyembah ngene. Lah iya, sing iki mau ki kondisi Haris wae. yo. Hadap ki wograk. Oh, Jawa aku ora ngerti. Aku juga nggak bisa bahasa Jawa. Nang Jakarta sebelum Aku kan sudah 3 dina di Jakarta. Nang Jakarta. Minumnya teh gendul. Hebat lu kemarin udah pendak. Pendak ke sana. Kena vitamin B gatel yo gaya. Meang. Lek tik. Ana bendarane lek tik. Ana bendarane. Oh, teko ket mau kok. Ha iki ngapunten beli landak. Ijen katut. Kuwi aja latah. Monggo Kanjeng. Ya. Nggih, gandeng niki le nyambut damel sampun rampung rak nggih. Seneng-seneng riyin ngoten. Oh. Dengaran lagi galak. Oh. Paling gacor. Niki sampun siap prajurit. Kula sing nimbali. Ya kacawane. Kok iki ngomong? Nyeluki prajurit. Yo. Para prajurit. Sini dang ah. Nanti aku kokop kamu. Gak nek saru-saru aku Gus. Ana cah cilik-cilik ah. Ini apa? Ayo,
Iki ke main. Iki ke main. Wes yo. Yo, cepet. Suh. Kabeh sing gigalan. Oh, godoki. Yo, Oke, monggo Kanjeng. ayo, lek makaryone dirawungke. Kadek, padha dicukupke anggone do geguyonan. Ayo, para prajurit, diteruske anggone kladen peperangan. Ridu mawur mangawur-awur rahan tengaran eka surre Kom aku rokomso Tetet yomu tolong Pur pangkri ing turang gesti Rakata Rojo layu sapi
Ini jagong sih. Piye iki gek ana gladan peperangan kok malah. P. Kadek. Senopati, ana apa iki Senopati? Senopati. Ana apa paman? Dene sliramu tawang-tawang tangis ana apa Ini wonten acara megawe kaya ngene. Dene kupingmu dicekeli ana apa Mboten kula nyekel kene angak. Ora nyekel kuping. Oh, Ceritane kayak kupinge loro kayak iki kok. Sik, kanene latihan kemang. Sik. Ora luwes kowe jatahe biasane penangsang. Job apa-apa jiguk. Saiki aku sing luwes. Ayo Kadek. Ana apa Kadek? Aku mau udah ngeluput. Kamu jangan senyum dong, ah. Udarane kok ora senyum. Aku kan nggak bisa konsleting. Konsentrasi. Heeh. Ora kesetelom kok. Iya. Tadi kok tadi tuh? Aku mau udah ngeluput. Teng mriko terus wonten pawangan kali. Terus kuping kula Kanjeng. Sopo sing wani macem-macem karo kowe Kadek Menika Kanjeng. Kepiye pawongane sing wani sembrono marang sliramu? Niki, aduh sakit. Lara kena hau-hau. Menika, aduh. Aku sing luput, keru bolongang semput. Kowe dikanteni apa? Gawa rene. Menika. Oh ini dia katur iki. Ya driji. Wis, Gawa rene. kayak kon gorono. Oh, ngertiin aku ya kon gorono kayak. Nggih, parang. Bali. Ruat. Yo mlebu, ayo mlebu. Ayo, paman Pekatik enggal digawa ing Panti Siwusata. Panti Wisata. Panti wisata. Aja digawa bali saurunge pulih. Para prajurit ing Jipang Panolan. Iki ana nawala padha dirungokno. Laraping pon nang kintoko. Kotor marang kang pasti pati.
kawulan niku welas warga welas asih ringsun sami Iki layang pangalembono saka Adiwijaya. Slirane pirsa sapa Tarya Penangsa. Ananging layang iki ana bajute. Sajak Nyolowadi nganggo mangsi abang. Soreng lan Senopati padha dirungokno. Mung sethithik cacatira nalika